Ya, Nabi juga merasakan hal yang sama. Nabi Muhammad SAW ugi menawi mboten dahar inggih luwe, menawi temandang terus yo nganggo kesel. Itu ada sifat-sifat manusianya, sisi-sisi manusiawinya ada, dan memang Nabi Muhammad adalah seorang manusia biasa seperti yang lainnya. Tapi dikumpulkan dalam dua sifat, yaitu bahwa Nabi diberikan risalah. Itu yang membedakan. Kalau manusia yang lainnya tidak diberikan risalah, maka Nabi diberi kepercayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan risalah terakhir, ajaran untuk mengajak manusia supados tiyang niku takbidunas ila rabbihi wahdah, ngejak kabeh wong supaya do gelem ngibadah marang Allah. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan yaumiddin. Bapak Ibu jamaah pengawasan Jumat enjang masyarakat muwafaqatikum, alhamdulillah wonten enjang saged pinanggih. Semoga kita lanjengaken pembahasan kita dumugi halaman 306. Wa an Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syahida an la ilaha illallah wahda la syarikalah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatullah alqaha ila Maryam wa ruhum minhu wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min amali. Akhrajal Bukhari wal Muslim. Saking Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu paring pangandikan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampun ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing sapa wong nyeksakake menawa ora ana kang pantes sinembah illallah kejaba mung Allah wahda taktil la syarikalahu, sing dheweke ora ana sekutu, sing ora ana sekutu kanggo dheweke, wa anna Muhammadan lan menawa Muhammad kuwi titahe Allah lan utusane Allah, wa anna Isa lan menawa Isa kuwi titahe Allah lan utusane Allah, wa kalimatum min lan wa kalimatulan kalimate Allah alqaha sing ditemokake ila Maryam marang Maryam, wa ruhu minun lan ruh saka Allah, wal jannatu haqqun lan swarga kuwi hak, wan naru haqqun lan neraka hak, adkhalahu Allah bakal Allah bakal lebokake ana ing swarga ala ma kana mil amali marang sapa wae kang nglakoni amal. Hadis dipun riwayataken Imam Bukhari dan Imam Muslim. Syahidah an la ilaha illallah tegesipun syahidah nyekseni Allah ma'buda bihaqqin, ora ana sing disembah kanthi sak nyatane sejatine illa kejaba mung Allah, wa arrafa maknaha lan dheweke ngerti
apa sing dadi karepe, wa amilalan nglakoni bimuqtadhaha apa sing dadi tuntutan kalimat iku. Bahasa sederhananipun wonten kalimat la ilaha illallah niku enten rong perkara sing dados pembahasan paling pokok. Ingkang sepindah kalimat la ilaha utawi ingkang biasa disebut kalimat an-nafsu, peniadaan terhadap segala sesuatu bentuk ilah. Al-ilahu ay al-ma'budu. Menawi wonten kalimat la ilaha niku tegese ora ana sing disembah. Sedaya perkawis ingkang dipun sembah wujudipun menapa kemawon, menawi sampun ngucapaken asyhadu alla ilaha, maka itu harus hilang. Hal yang disembah, perkawis ingkang dipun sembah niku maneka warna, saged wujudipun membuat tandingan dalam hal yang dicintai atau wonten ing bab perkawis kecintaan. Misalipun panganipun Allah wonten surat Al-Baqarah 155. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada. Ana seperangan manungsa sing ndadekake sak liyane Allah andad, tandingan. Mula ngendikaken Allah kul ingkana kandana Muhammad ingkana menawa abaakum bapakmu wa abnaakum lan anak-anakmu wa ikhwanukum lan sedulur-sedulurmu wa azwajukum lan istri-istrimu wa asyiratukum lan sedulur-dulurmu, kerabatmu, wa amwaluk liktaraftumuha lan bondo sing mbok kumpul kelan disenengi, sing mbok kumpulake, wa tijaratun tahsyauna kasada lan perdagangan perniagaan sing mbok wedeni kerugane, wa masakinu tardawna lan omah-omah sing mbok ridhoi, ahabbu ilaikum minallah luweh mbok senengi ketimbangane Allah lan Rasule. Kalimat ini ngaten niku. Terus kalimat ketika menjadikan orang tua, anak, sedulur, istri, kerabat, harta, perniagaan, tempat tinggal, kalau itu lebih dicintai daripada Allah dan Rasulnya, di penutupan ayat ditutup kalimat wallahu la yahdil qaumal fasikin, maka Allah tidak akan memberi petunjuk kaum yang fasik. Al-fasiku bimana al-fasadu. Sedaya perkawis ingkang ndadosaken menjadikan Allah, ndadosaken Allah di nomor sekian kan, maka ketika menjadikan Allah di nomor sekian kan itulah yang kalimat konsekuensi ucapan la ilaha. Tidak ada yang lebih didahulukan illa, kecuali bila yang pertama kalimat la ilaha illallah ada dua pembahasan pokok. Satu, an-nafyu, yaitu meniadakan segala macam bentuk peribadatan sadaya samukawis ingkang dipun ibadahi, maka itu dihilangkan. Dan yang kedua, al-itsbatu, menetapkan
illallah, bahwa hanya Allah satu-satunya yang punya hak untuk diibadahi. Maka kalimat arrafa ma'naha wa amila bimuqtadhaha, nglakoni apa sing dadi tuntutan amal. Nalikanipun tiyang sampun ngucapan kalimat asyhadu alla ilaha illallah, maka pada saat itu dia telah menjadikan segala macam bentuk peribadatan itu harus hilang dan menjadikan satu-satunya yang diibadahi hanya Allah. Nyuwun pangapunten, tiang-tiang Quraisy rumiyin pada masa jahiliyah ketika di awal-awal kenabian, tiang-tiang Quraisy niku ugi ngibadah dumateng Allah. Dia juga beribadah kepada Allah 2 rakaat pagi dan 2 rakaat sore. Keyakinan bahwa dia juga meyakini Allah ingkang nitahaken, Allah ingkang nitahaken sedaya alam, dan Allah yang menguasai seluruh alam raya, itu ada pada orang-orang jahiliyah. Dan mereka juga mengakui melakukan satu tata cara peribadatan. Maka kemudian karena mereka melakukan satu tata cara peribadatan kepada Allah, di sisi lain tiang-tiang Quraisy nalika semanten ugi kagungan tata cara peribadatan dhateng sakliyanipun Allah. Jenenge niku al asnamu wal ausan. Napa bedane asnam kalian ausan? Menawi asnam niku sesuatu yang diibadahi wujude patung, ning nek ausan niku sesuatu yang diibadahi wujude dudu patung. Maka enten afaraitumul lata wal uzza wal manata, enten sebutan lata, uzza, manata. Lata ujute niku kuburan, uzza ujute wit gede, manata ujute satu bangunan pecanten. Maka al-awthan itu lebih luas. Berhala dalam pengertian awthan itu jauh lebih luas dibandingkan berhala dengan sebutan asnam. Tiang-tiang jahiliyah Quraisy nalika semanten, jahiliyah Quraisy nalika semanten, maka mereka juga menyembah beribadah kepada Allah, tetapi mereka juga beribadah kepada asnam. Lah salah setunggalipun ing antawisipun tata cara ibadah mereka niku gadah keyakinan menawa arep lelungan niku njaluk palilahe karo patung sing didelehne ning jero Ka'bah. Nguncalke anak panah, mengko mata anak panah itu menghadap kemana? Misalipun anak panah itu menghadap ke utara, madhep kok ngalor anak panahnya pada di arep lunga mlaku ngetan, mboten sida. Oh berarti ora diizini karo Tuhane. Niku menawi cara masyarakat jahiliyah rumiyin, dan itu keyakinan seperti itu. Maka orang-orang jahiliyah itu menganggap bahwa patung yang mereka yakini itu adalah sesembahan yang disembah selain daripada Allah itu diyakini sampai tataran seperti itu. Yun palilai arep lalungan datang jaluk izin. Berarti tiang masyarakat jahiliyah rumiyin kagungan keyakinan bilih si patung itu bisa jalbun naf'i wa taf'ud darri, bisa mendatangkan manfaat juga bisa mencegah bahaya. Niku keyakinanipun tiang masyarakat Quraisy jahiliyah rumiyin. Apakah itu kemudian di kemudian hari ada? Nggih enten.
cara nggen kampung kula riyin, itu kan gadah keyakinan nek ana cecak tiba mergo gojek sing gojekan kurang kenceng kok nibane mak teplok ngono. Yakin wah sial. Jadi punya anggapan kesialan mergo ketiban cecak. Napa tidur mimpi napa wajanipun cepling atau copot gigi pun duwe keyakinan berarti ana sing napa? Kelangan, ajeng kelangan. Nek ngipi doyak-doyak terus dicokot ula. Napa macam-macam lah. Nah, sing kula niku sing tak eling sepriki niku wong ngendon kan riyen kan masyarakat anu napa? Masyarakatipun biasa wong sing jenenge bocah melek huruf niku melek kertu niku pun maklum enten nggih darah kula. Riyen tapi riyen. Sakniki kirangan. Arep mangkat remi ya napa main kartu enten kan kula remi kaplet ceki men telu biasa sing kondang nggih niku biasane anggere enten wong ngumpul enten nggon brokowan bayi enten wong bayan niku enten lek-lekan biasane selapan Bu selam 35 dina nggih lumayan kok sing nyugul mengke tuan rumahe nemoni pengantek istilahipun pendak bengi ngancan nggih saking tobaté to selapan ning entuk cok ngertos ibu itu niku nek sing entuk mungkin terus ndalahi ten nggen piring niku dikake sing tuan rumah enten wong seripah pitung dina ngoten niku Bu wong seripah niku enten mriken tahlilan ya diwasi alif kalimat thayyibah enten nggen kula mboten di jerengke kitab Taurat Bu jenenge kitab toto ditoto terus digeret istilah kitab Taurat. Wonten pirang kalangan ngoten nggih beto duit. Nggih. Mengko nek wis umur 40 dina kan enten acara meneh ngumpul iya nata kitab Taurat meneh. 100 dina nggih ngoten niku. Mboten enten kalimat kemudian wong nglumpuk do ngaji ngrembuke kebencian enggak ada. Ya. Niku menawi ajeng mangkat niate wah iki neng kono eneng jagongan ana jagongan maka mesti persepsi neng kono mesti ana wong main arep mangkat kok ketemu kucing mati bali mulai napa sebab keyakinane engko nek main mesti kalah ngoten niku lah itu nyuwun ngapunten itu ada sebuah keyakinan yang ada di tempat kami dulu. Ini alhamdulillah kula niku terus lunga keng kampung wiwit cilik dadi mboten begitu ngerti lah, mboten begitu ngerti masa dunia ngoten niku. Hanya yang saya ingat ada keyakinan seperti itu. Nah, tiang masyarakat Jaliyah rumiyin juga seperti itu. Punya satu keyakinan bahwa ada yang bisa memberikan manfaat, mendatangkan manfaat dan mencegah bahaya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Padahal yang punya hak sifat khususiyah untuk mendatangkan manfaat dan mencegah bahaya niku namung Allah Subhanahu wa taala. Nyatane napa buktine nek ana Allah maringi setunggalipun kebencian dumateng tiyang setunggalipun tiyang sesakit hati apapun sebenci apapun orang itu atas kebaikan yang Allah berikan kepada hambanya mboten sakit mencegah. Ojo ngasih kebencian itu tiba kan nggak bisa. Demikian juga sehebat apapun ketika Allah sudah mengirimkan satu musibah satu keburukan kepada seorang hamba atau satu kaum maka tidak ada satu pun orang yang akan mampu mencegahnya. Niku tegesi bahwa jalbun naf'i wa taf'ud dharri itu hak khususnya bagi Allah Subhanahu wa taala. Artinya manusia hanya punya membuka pintu sebab. Terus ucapan syahida an la ilaha illallah niku tegese ada dua perkara besar, yaitu menetapkan bahwa hanya Allah satu-satunya yang punya hak untuk diibadahi dan menetapkan dan membuat menafikan, meniadakan segala macam bentuk peribadatan kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan
menawa Muhammad hambane titailan rasule mamlukun lahu khalun minas sifatil uluhiyah war rububiyah. Pengakuan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu niku ndadosaken menetapkan bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten kagungan sifat uluhiyah, mboten kagungan sifat rububiyah. Biyen dalam bab pertama sudah kita bahas uluhiyah niku napa, rububiyah itu apa. Rububiyah itu adalah makna dari Rabb adalah mencipta, memiliki, menguasai. Nabi Muhammad tidak memiliki sifat-sifat itu, sehingga Nabi itu ditetapkan bahwa beliau adalah seorang hamba sebagai hamba-hamba yang lainnya karena memang tidak memiliki sifat rububiyah, tidak memiliki sifat ketuhanan sederhananya, sehingga tidak punya hak untuk diibadahi. Wasyadatu biriyal salih, dan mensaksikan terhadap ajaran yang disampaikan oleh Rasulnya. Tasdiqu fima akhbara, wujud persaksiannya atas risalah yang dia Nabi Muhammad SAW benerke menapa ingkang dipun ngendikake. Apa yang disampaikan oleh Nabi dibenarkan. Wa ta'atu fima amara, lan nglakoni apa sing diperintahke. Apa yang menjadi perintah-perintah Rasulullah SAW niku dipun lampahi dalam batas-batas sekemampuan yang setiap orang tentu berbeda-beda. Kenapa berbeda-beda? Mboten saged dipun ukur sami. Maka dalam urusan ibadah itu ada dua persoalan yang bersifat muqayyad dan ghairu muqayyad, yang dia terikat dengan yang tidak terikat. Ibadah yang bersifat wajib dan tidak wajib. Kalau ibadah yang bersifat wajib, kabeh wong kudu padha. Tapi kalau urusan ibadah yang bersifat sunnah, tidak boleh kudu padha kabeh, sebab setiap orang memiliki kemampuan yang berbeda beda. Mula mengke kadang-kadang lucu menawi ngukur tiyang kok kudu padha awake. Lantas sing dipun ukur ngaten iki, ya wong nek sing sampe mergo dheweke maca bab fadilah, keutamane salat tahajud, salat malam, wa fadilahnya disampaikan semuanya, diri-diri semuanya disampaikan. Itu betul. Dheweke iso nglakoni iku jan apik. Ning nalikane ngerti kancane mosok adzan subuh lagi tangi, berarti dheweke ora salat tahajud. Padahal salat tahajud diceritakan keutamaane. Nggih. Dheke jam 2 bengi tangi, esuk ora ngantuk mergone bar ngisak wis mapan sare. Sing siji jam 11 lagi tekan ngomah mergone duwe kewajiban sing kudu dilakoni. Jam 2 kudu tangi, esuk kudu nyambut gawe. Kuat pirang dina. Dalam persoalan yang sifatnya mahbub atau yang manduba atau yang sifatnya itu sunnah, tidak bisa diukur, kudu sama. Lah sing marake dadi repot niku terus dadi rame niku mergo perkara-perkara sing sifatnya sunnah diukur kudu padha. Niku contoh awet biyen niku sing jenenge salat Id niku awet biyen niku hukume paling banter sunah muakkadah. Nek gara-gara salat sunat Id beda ya iso padu. Iso metu. Padune napa? Ya mergane ora ngerti. Sementara bar padu niku kok terus rukun meneh mboten napa-napa. Bar padu terus kuwi neng-nengan ngantek pirang-pirang dina. Ini artinya dia tidak faham. Ada persoalan-persoalan yang memang tuntutannya harus dikerjakan, ada persoalan-persoalan perintah yang sifatnya boleh atau tidak dikerjakan tidak menjadi berdosa. Artinya tidak harus sama. Wa ta'atu fima amara,
wastinabu manaha anhu lan ninggalke ngedoi marang apa-apa sing dilarang karo Kanjeng Nabi. Wa alla ya'budallah illa bima syara'a lan ora pisan-pisan nglakoni ibadah marang Allah kejaba kalawan apa sing disyariatke. Wa ana Isa Abdullah wa rasuluhu mamlukun wa laisa abda. Kagungan keyakinan menawi Nabi Isa alaihi salam laisa abnaun ilailah dadi putrane Allah. Kama za'amat an-nasara kaya dene sing diyakini, kaya dene sing apa ya disampaikan apa ya yang diyakini oleh orang Nasrani. Ketika di mana Allah Subhanahu wa taala wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, wong Yahudi ngandhakake menawa Uzair kuwi putrane Allah. Wa qalatin nasara lan wong Nasrani ngandhakake Isa ibn Allah, Nabi Isa putrane Allah. Dzalika qaluhum bi afwahim, sing kaya ngono gur ucapane afan iki ngene niki ucapan mulut-mulut mereka saja. Itu adalah persangkaan mereka saja. Nah, maka orang beriman, umat Nabi Muhammad SAW itu harus punya satu keyakinan dan mempersaksikan bahwa Nabi Isa itu adalah bukan putranya Allah. Dia adalah Abdullah, titahipun Allah, wa rasuluhu lan utusanipun saking Allah Subhanahu wa taala ila Bani Israil sing diutus dateng Bani Israil. Wa wa min ulil azmi, Nabi Isa menika salah setunggalipun Nabi ulul azmi minar rusuli saking rasulipun Allah. Wa kalimatu ay anau khalaqa Isa min bi kalimatin kun fakana. Wa kalimatu tegese kalimatuhu bilih Nabi Isa dipun ciptakan Allah kanthi kalimat kun, jadilah fakana, maka jadilah Nabi Isa. Wa ruhum min ay huwa minal arwahin allati khalaqallah wa adhafahu ila nafsihi tashrifan. Kalimat wa ruhum minhu niku tegese saking arwah allati khalaqahu ingkang dipun titahken Allah Subhanahu wa taala wa adhafahu ning ditambahi dateng dirinipun Nabi Isa, rohipun Nabi Isa tashrifan, sifat-sifat kemuliaan. Apa sifat-sifat kemuliaan Nabi Isa? Mangke saged dipun waos wonten ing surat Ali Imran secara detail akan diceritakan di sana, lengkap dengan tafsirnya. Monggo mengke saged dipun pika. Wal jannatu hakun wa'adallahu lil mu'minina, Allah memberikan janji datang tiang-tiang mukmin bil jannati menawa swarga kuwi sabitun la syakka fi, swarga kuwi tenan anane. Wan naru hakun, ancaman Allah kanggone wong kafir menawa neraka kuwi tenan anane. Wal fawaidul hadis, kandungan wonten hadis menika setunggal. Anna syahadataini huma asluddin, dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niku pokok pondasi agama. Apapun yang dikerjakan napa kemawon kesainan ingkang dipun lampahi tiyang menawi mboten dipun landhesi ucapan dua kalimat syahadat, maka itu menjadi tidak bernilai. Maka dipun sebut kalian aslun, pokok atau fondasi. Nomor kali la tasihhu syahadatani illa mimman arafa maknahuma wa amila bi muqtadahuma.
Sahadata ini, dua kalimat syahadat itu menjadi tidak sah diucapkannya kejawi menawi piyambakipun mangertosi tegese lan maknanipun kekalihipun lan ugi nglampahi menapa ingkang dados tuntutanipun. Lho kok tidak sah nggih? Bisa menjadi tidak sah disebabkan karena dia tidak tahu maknanya. Nyun pangapunten nggih, nyun pangapunten, nyun ngapunten. Wau dalu kula tanglet kalih adik tanglet mergi dalemipun Purwodadi Purworejo niku riyen pas nikahan saya ke sana salat ngasar niku bapak-bapak ibu-ibu bar salat ngasar sing kakung sing nganggo napa sajadah dikalung kupluan sing ibune sing nganggo mukena bar niku ten wit randu wedine lenggah silong ngetepet terus umak-umi irangan yo napa bendong nggih ternyata pekarangan ini kagungan mara sepuhipun. Kalau tangkap isih om pun ditegur mas. Lah kok jajan piye ta critane? Memang keyakinannya orang-orang di situ niku menawi ajeng gadah damel niku njaluk napa bahasane? Berkah. Napa? Pengestu napa berkah nggih? Berkah dan pengestu. Artinya ya salat ning ya ternyata duwe keyakinan sing ngekeki pengestu memberikan manfaat dan mencegah bahaya ada daripada Allah. Enten niku diarani danyange wit randu apa nggih? Randu alas apa randu kumbulong mboten dong kula. Kok wit randu ageng orang prangkulan ngeten kula mboten cakep. Saking gedene. Lah kok riyen mboten wani negor. Sebab niku kagungane bapak Mas, bapak pun sedo sakniki ditegur. Ya dumite ngamuk, mboten Mas. Ternyata artinya ada orang yang sudah mengucapkan dua kalimat syahadat ning yo duwe keyakinan isih ana sing disuwuni manfaat dan mencegah bahaya sanesipun Allah. Banyak itu. Kalau itu hanya salah satu contoh saja. Maka tidak sah jika seseorang, kenapa orang itu tidak sambung kalimat syahadat, kalimatnya menjadi rusak syahadatnya menjadi rusak karena dia tidak paham mergo ora paham tegese kalimat sing diucape ya kuwi syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Sing nomor 3 jam'ullah li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bainal ubudiyati war risalah raddan alal mufarridina wal mufridina wal mufarridin. Allah mengumpulkan dua hal. Al-ubudiyah, sifat kehambaan seorang hamba terhadap diri Nabi Muhammad. Menawa Nabi Muhammad itu hamba titah sakwanta. Tegese punya sifat-sifat sisi basariahnya, sifat manusianya sama. Menawi ketutuk ya lara, ora kok terus kebal, ora tedas tapak paruning gulindo jinara menter mboten. Wong nyatane Nabi nalikanipun perang wonten perang Uhud, kecipratan cuwilan rantai pemuncak beten nggih nggih berdarah. Ya, Nabi juga merasakan hal yang sama. Nabi Muhammad SAW ugi menawi mboten dahar inggih luwe. Menawi temandang terus yo nganggo kesel. Itu artinya sifat-sifat manusianya, sisi-sisi manusiawinya ada, dan memang Nabi Muhammad adalah seorang manusia biasa seperti yang lainnya. Tapi dikumpulkan dalam dua sifat, yaitu bahwa Nabi diberikan risalah. Itu yang membedakan. Kalau manusia yang lainnya tidak diberikan risalah, maka Nabi diberi kepercayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan risalah terakhir, ajaran untuk mengajak manusia supados tiyang niku takbidunas ila rabbihi wahdah, ngejak kabeh wong supaya do gelem ngibadah marang Allah takdir. Itu terkumpul dua hal itu. Lah, kenapa dikumpulkan? Niki membantah datang tiang-tiang ingkang berlebih-lebihan dalam mensifati Nabi Muhammad dan orang-orang yang bakhil dalam mensifati Nabi Muhammad. Nggih.
enten sing nyepelekke oh potong ana nabi wong biasa apa ya biasa nabi ulun duwe garwane songo awake duwe songo ya ora apa-apa misal itu ada orang yang dia terlalu sederhana di dalam memahami tentang Nabi Muhammad SAW. Tapi ada yang berlebih-lebihan menempatkan Nabi itu seakan-akan memiliki sifat rububiyah, sifat ketuhanan dalam diri Nabi. Itu yang dibantah. Maka dibantah dengan sebuah kalimat bahwa abduhu wa rasuluhu, beliau itu adalah hamba Allah, titahipun Allah lan ugi utusanipun Allah. Ingkang nomor sekawan isbatul ubudiyatil Isa wa risalatu wa hadza raddun ala nasara alladzi za'amu annahu ibnullah. Ingkang nomor sekawan hadis kala ugi paring pangandikan paring piwucal bilih Nabi Isa itu juga memiliki dua hal yang sama. Nabi Isa itu adalah titahipun Allah yang diberikan berbagai macam kemuliaan. Nembe lahir pun sakit ngendikan, memiliki sifat kemuliaan. Nek ana wong lara iso ngobati, iso ngobati nganti wong wis mati wae iso urip meneh. Wong sing lara tetahunan bisu sejak lahir iso ngomong dan sebagainya. Maka itu ada kemuliaan-kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi Isa. Tetapi bukan berarti Nabi Isa sebagai Tuhan. Arep iso nguripke sebab kalimat menghidupkan orang yang mati dengan kalimat biiznillah, dengan izin Allah. Nek Allah orang izini ya ora iso. Maka karena Nabi Isa itu juga memiliki sifat-sifat sisi hamba, sebagai seorang hamba seperti manusia yang lainnya, mula nalikan pun dikejar-kejar kalian umatipun ajeng dipateni, diselamatkan Allah Subhanahu wa taala dengan cara apa? Diangkat ke langit, dan di situ ada orang yang diserupakan seperti Nabi Isa alaihissalam. Yang kelima, isbatu sifatul kalamu lillahi ta'ala. Tetepipun bilih Allah Subhanahu wa ta'ala kagungan sifat ngendika, namung pangandikanipun Allah benten kalian pangandikanipun titah. Itu yang harus kita yakini. Tetapi pada Ahlussunnah wal Jamaah kagungan keyakinan bahwa Allah itu berbicara, tapi berbicaranya Allah berbeda dengan berbicaranya makhluk. Yang nomor 6, wa anna Isa khuliqa min Maryam bi kalimatin kun min ghairi abin wa hadza raddun alal yahud alladzi qadhafu Maryam bizina. Wonten ing hadis kala wau ugi paring piwucal bilih Nabi Isa dipun titahkan Allah Subhanahu wa taala lewat ibunda Maryam alaihissalam di kalimatin dengan kalimat kun jadina min ghairi abin kanthi mboten wonten bapakipun. Kenging apa mengatakan hadza raddun niki kagem bantah kalian tuduhan tiang-tiang Yahudi. Wong Yahudi niku nuduh menawi ibunda Maryam niku zina. Maka menawi panjenengan maos tafsiripun kisah niki itu akan kita dapati bahwa ibunda Maryam itu seorang perempuan ahli ibadah. Beberapa disebutkan enten kamar, satu kamar khusus di Baitul Maqdis yang itu khusus untuk tempat peribadahan Maryam, dan itu tidak pernah ada ibadah di situ. Dan qadarullah di samping masjid Baitul Maqdis itu juga ada seorang laki-laki pemuda yang ahli ibadah di situ. Maka ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan dengan kalimatnya kun, nah kemudian ibunda Maryam itu hamil tanpa ada pernikahan, maka kemudian orang-orang Yahudi niku dengan lantaran arep sapa menene jenenge wong meteng ya mesti kudu ana bojone, karena menggunakan logika niki akal semata ini. Maka di dalam urusan iman, ternyata nggih,
Urusan iman itu mboten iso namung di otak-atik mboten niki. Wonten perkawis-perkawis yang itu harus diselesaikan dengan akal hati, yaitu iman. Menawa Allah ngersake lah kok gur ora ana bapake, ha wong Nabi Adam kuwi ora ana bapak ibune wae. Iso kok apa meneh ana ibune. Atobat meneh Ibunda Hawa ora ana ibune, malah gur ana bapake. Kan dalam riwayat Ibunda Hawa dijadikan atau diciptakan itu dari tulang rusuknya Nabi Adam. Artinya berarti tidak ada ibu iso kok. Maka ini dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Nabi Isa itu diciptakan Allah lewat Ibunda Maryam dengan kalimatnya Allah, yaitu dengan kalimat kun fakana. Jadilah maka jadi. Nomor itu isbatu al-ba'ts, tetapnya bahwa ada hari kebangkitan. Di dalam keyakinan yang diyakini oleh ulama-ulama atau ahlus sunnah wal jamaah, bahwa setelah manusia mati di alam kuburnya dan kemudian setelah dunia ini terjadi kiamat, maka kemudian Allah akan menghidupkan kembali seluruh manusia dalam keadaan telanjang bulat, tidak berkhitan, boten betos randal, dan tidak dalam keadaan napa? Dalam keadaan remaja. Boten nganggo klambi, ora serandalan, ora khitanan, ora untuk alas kaki, terus semuanya remaja. Al-ba'tsu itu dibangkitkannya kembali. Buku banyak kata saya menjelaskan seperti itu. Maka ketika Rasulullah ngendika niki, Ibunda Aisyah kaget. Lagi pripun? Perempuannya Rasulullah. Berasa mikir sing neko-neko. Nalika wong kuwi diuripke saka kubure, ora ana sing kober ngetne awake dhewe, aku ki klamben apa ora klamben. Ora sempat nggatekke wong liya kuwi klamben apa ora. Karena saking menakutkannya pada saat itu, saking paniknya kondisinya, dan orang-orang beriman punya keyakinan bahwa ada hari kebangkitan yang seperti itu. Ingkang nomor 8 isbatul jannah wan nar. Orang beriman ugi kagungan keyakinan swarga neraka ki cen ana. Lah niku mboten percaya, ora percaya ora apa-apa. Kalau seandainya saumpamane wong sak alam donya kuwi ora percaya kabeh swarga neraka, ora ana, ora percaya nek swarga neraka ki ana, yen ngapunten nggih. Ya tetep swarga neraka tetep ana, arep wong do ora percaya. Karena sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir, annal usata al muwahhidin la yukhalliduna finnar. Ahli maksiat, wong sing tumindak maksiat, gegulang tumindake maksiat pirang-pirang, tetapi dia bertauhid, beribadah kepada Allah, maka dia tidak akan menjadi kekal di neraka. Boten mengekalkan tinggal di neraka karena ketauhidannya. Meskipun dia harus masuk surga setelah melewati siksa di neraka. Menika pinten-pinten kandungan hadis ingkang dipun liwatkan Imam Bukhari lan Muslim saking sahabat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Sedaya nyuwun pangapunten, mugi wonten manfaatipun. Akhiran dawana billahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.